mula wis sak pantese wis sak trepe lamun diadani hari wayang nasional utawa hari wayang dunia tiap tahunnya no. Wah iya mak iya trenyuh ing atase kutane awake dhewe ora ngenekke hari wayang nasional malah kutane wong liya dudu kutane awake dhewe malah ngenekke no. Iya luar biasa. Luar biasa untuk kota Mojokerto jempol 2 untuk ya kuwi pepundhene awake dhewe ning Ita Kang Sarto Cak Sandi. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Piye? Iki saka kersane ya kuwi ning Ita Kang Sarto Cak Sandi Kang Sarto seluruh panitia. Heeh, awake dhewe sowan rene ora ijen, ora dhewe. Heeh, Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae, Mak. Ya kuwi ana kadangku, ya kuwi Cak Andi TB, heeh, Cak Andi TB CS, ya. Kang Sarto Mbak Proberini, ngono ya Mak. Diaturi munggah ana ing pepanggungan, Monggo Cak Andi TBCS, kula aturi minggah ana ing sasana budaya. Sepote nganggo aja dipleroki bablaske praon ya, Nok. Heeh, Monggo Mas Andi TB kula aturi minggah wonten ing pepanggungan. Celorot dadeke yo. Yo. Wilujeng dalu, selamat malam. Cik, sugeng dalu, alhamdulillah selamat malam. Menawi kalian Mas Andi TB kula sampun tepang, menawi kalian panjenengan mbok menawi nembe sepisan menika mila mboten wonten klenta-klentunipun derek tepang Angladi Wanuh. Oh, mekaten. Ada tetembungan mengatakan tak kenal maka tak sayang. Leres. Siapakah nama panjenengan, Mas? Menawi panjenengan dereng pirsa kalih kula tartamtu Bapak dereng mangertosi. Nggih. Nyuwun pangapunten, dereng cerita to Pak Mubarok. Oh, dereng. Niki cerita lama. Cerita lama. Kula sampun di DP 1 juta supados panggih kalih jenengan. Ngaten nggih. Lah wis to Mas rasa dibalik esuk rak ketemu. Lah kula niki sedulur kalih jenengan. Sedulur. Nggih, Senadyan urung tahu ketemu ning sesama seniman ki rasane kaya sedulur. Lah kula dulur asuh, kula diasuh saking Blorot nami kula Gandul. Saking Bloro. Nggih, dulur asuh kula dulure jenengan asuhe kalian Bapak Mubarok. Leres. Iki kalih jenengan nggih dulur ta niki? Dulur napa niku? Dulur asuh. Dewe bapak seje mbok niku dulur asu, dulure jenengan. Nggih. Asune.
Sik to wong sak seragam, sak blangkon, sak jarik kok iso omongane ora penak. Lagi pisan kok wis ngasok-ngasokke iki lho. Ben aku yo gelo, Pak. Geloke sebabe apa? Ditinggal kula niki, Pak. Ditinggal ki ngopo? Macet dalan genane dialihkan ora ngomong-ngomong ngenteni sak jam kula niki, Pak. Macet niki wau, Mas. Nggih, macet, Pak. Jangan Mas Akbar. Piye-piye, Mas? Kowe kok ngenyek karo aku, kowe ku mbok eling. Bengi iki awakmu magang. Bengi iki awakmu magang. Nek apik ya tak terusno, nek elek ya cukup semene wae. Iya ya. Mulane lambemu ditata mati Iya. uripmu ning aku. Iya ya, Patra Iki- iki anu usum bintang tamu pecah. Iya. Ah, bang kamu. Ngerti apa ora kowe? Kok macem-macem. Iya. Kose to. Lah aku kok mondo magang berarti dalam pemikiran kamu kan mindsetku mau golek duit. Tidak, Mas. Aku di sini tidak mencari uang nyon sewu nggih macange bulimbu. Kados pundi Mas? Apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Gayamu tanggunganmu bang mekar bingung. Gayane tidak butuh uang. Padahal Mas Gandolnya yang bloro kondang lho. Loh, kok Masa yuk bang mekar bareng to Mas? Alah bang mekar bener bu bukaan bojone kan ketuane. Sumpahe ketuane jenengan kertos. Sumpah ketua bang mekar piye? Saya berjanji apabila anggota saya tidak ada yang mampu membayar, saya sanggup untuk menalangi. Sik malah sing ngapal kok sampeyan lho. Bojoku yo ketua bang mekar. Mbak iya padha. Wilujeng jeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas TB. Alhamdulillah saged pinanggih wonten Taman Bahari Majapahit Kota Mojokerto. Luar biasa nggih. Wah, luar biasa. Niki ingkang tasih keparenggah Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan. Makaten nggih. Bapak Agung, Ya. Wilujeng Lenggah, Kepala Bidang Kebudayaan Buluki ugi tasih keparenggah. Tasih lenggah Mas nggih. Nggih, Nggih. ning Ita Ibu Wali Kota binjing wonten pakaryan ingkang boten saged dipun tilar, tilanipun boten saged nenggani ngantos limbukan. Mboten napa-napa Mas. Luar biasa. Nggih matur sembah nuwun. Hormat kula kagem sedaya nggih. Heeh, Salam priye. heeh salam. Iki kagem sedaya masyarakat ingkang wonten Mojokerto. Salam Mas Gandul salam. Salam mong swastiastu namo budaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki pun tak toto-toto saking omah enten pantun kagem masyarakat Kota Mojokerto. Silahkan berpantun Mas. Naik kereta sampai Pati. Cakep. Kota Mojokerto banyak rezeki. Amin. Oh non iki wis tak siapke, Pak. Satu kali lagi dong. Naik kereta sampai Cepu. Cakep. Semoga Kota Mojokerto saya maju. Amin. Oh no. Jenengan saged boten? Yo iso no. Mak Cange Bulimbo, Ayo. kada pantun. Siap. Naik keretone kelinci. Cakep. Warga Mojokerto banyak rezeki. Amin. Amin. Kok padha? Padha ora apa-apa ning kelinci. Saya akeh. Oh Amin. iya. Klincine ning Pati. Ayo. Kowe duwe. Duwe apa ora? Tekan dhisik sing mau apali apa? Ayo. Ning tak apali yo BC. Sik. Aku ora ngerti lho. Aku ki wong neko, aku ki wong nganjuk. Nganjuk Kok kula B- bloro. Kok BC kok BC ngomong ya? do guyu BC iki nggon apa Mas? Aku ki terangno, kuwi BC. nggon apa? Tempat wisata apa-apa ngono aku terangno. Wisata religi. Oh iya. Apa kuwi berarti Senenganku lho, nyuwun sewu lho. Mas Gandul, Nggih, kula nggih. niki nak keluarga kiai. leres saestu Bapak jenengan. kiai, simbah kiai, kabeh kiai ngantukan dhuwur. Wah, najan to jenengan tenggene seni budaya tapi agama ra keri. Loh, Saestu. Nek wisata religi pun pakulinan kula. Nggih, Kados pundi wisata religi napa makam, napa petilasan? anu niku semacam tempat untuk Ziarah. menambah iman gentah. Imun nambah ora imun? Imun yo nambah. Imun nggih nambah. Pun to, pakai panjenengan Guyune kok beda ketae to Mas. Mas nek tempat wisata religi kok diguyu ngono lho, gumun kuwi. selain tempat wisata teng mriki uga termasuk anu Pak, hiburan. Hiburan itu menyediakan berbagai macam panganan termasuk panganan manuk, kroto. UMKM berjalan Berjalan. di BC. Ah, Sejene buat mengingat para leluhur. Ning kono ya dodolan pakan manuk. kroto. Kroto. Heeh. Ya laris. Paris, Sing adol ya api-api. api-api karek ndelok sosone paling jam 12 kuwi sik sweet.
Tau rono. Tahu sweet artinya iku swidak Mas swidak. Krotone kuwi. Nggih krotone tapi nek wis parek nek wis mancik subuh ngaten iki ponsel. Dodolan HP. Ora, Ponsel. pon selangkung mawon. Oh, ponselnya pun selangkung mawon ya. Nggih mboten Kota Mojokerto itu tidak ada yang namanya Kota Mojokerto di bawah kepemimpinan Ibu Wali Kota Ning Ita dan juga Cak Sandi. Kota Mojokerto bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Lah, Sebabnya apa Mas? Sebabnya wi apa pekat penyakit masyarakat ngono apa piye? Mboten mergo sakniki zamane online. Malah. Luwih cepet. Tak kira ki nek wis di Mboten. Wah, hebat luar biasa. Pantunmu apa, Mas? Loh, pantunku naik kereta sampai ke Pati. Wong Mojokerto kathah rezeki. Loh, naik kereta kecemplung sumur. Wong Mojokerto panjang umur. Loh, Naik kereta rupane ireng. apa kuwi? oh. Sawedok sak Kota Mojokerto muga-muga meteng bareng. Someteng Saru iki lho. Lho sing saru iku aku malah nyalahno awakmu karo nyuwun sewu Mas Akbar. Loh, kok iso? Nyuwun sewu. konotasimu elek lho. Bar bahas BC, saiki meteng bareng. Lho, Mbok omong sing apik. Kula niku nyemoni panjenengan mboten krasa. Lho ngenyek-ngenyek. Berarti kok nyebut BC kok iso nyemoni aku? Nyemoni Nyebute sewu. meteng kok nyebutnya aku ki lho. Pelecehan kowe. Kowe mau ndongakno gawe Pantun. Wong Pantun. seni ya. ndonga gawe Pantun. pantunmu piye? Pantune naik kereta. Terus Kecemplung sumur. Wong Artinya- Mojokerto panjang umur. Apik jenengan- diterima. Iya, jenengan pripun? pantune to. Nggih. Pantune naik kereta karo ubur-ubur warga Mojokerto tambah makmur. Nyuwun sewu, niki bener napa kleru? Ya pun pas. Sing di, sing mau pantunmu. Pantune jenengan ndongakno gawe pantun niku bener napa kleru? Ya bener to. Jenengan iki nate ngaji mboten? Hubungannya piye to pantun kok karo ngaji bareng lho. Ndongakno kok gawe pantun niku kiai ndi sing ngajari? Apa eneng alim ulama para ustad ngomong kowe nek ndongakno gawe pantun, eneng apa ora? Nek jenengan ndongakne gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Sik to. Yo njajal saiki ndonga gawe pantun. Imam mimpin salat teng masjid tanpa mboten bingung. Lho kok iso bingung? Umpama ndonga gawe pantun, wayahe salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Nek kabeh dipantuni ngono kuwi. Lah, donga niku sewajarnya mawon bloko suto, penonton paham, malaikat ora bingung. Tapi kan ini dibingkai oleh seni dan budaya. Lah, bener. Tidak ada salahnya jika kita yaitu membingkai doa dengan pantun. Jenengan kok ngeyel kok, jenengan kok nyepelek niku lho. Niki main teng Kota Mojokerto. Mojokerto lho, ki akeh santri lho kene iki. Akeh santri tor niki penuh dengan peninggalan budaya. Sejarah. Spirit of Mojopahit. Bener. Kenapa tuh Mojokerto itu plat nomornya S? Penyebabnya kok plat Mojokerto kok S itu apa, Mas? Karena di sini tuh kondang dengan sejarah. Berdirinya Nusantara tidak lepas dari Mojokerto. Mojopahit. Mulane plat nomornya S karena ini sejarah. Beda ana liyane, Mas, gandul plat Dewi. nomor liyane. Dewe daerah ki plate dewe-dewe. Dewe-dewe. lho. Sesuai dengan sejarahnya. Plat nomor aja nggih patokan lho. Ora padaan piye. Plat nomor iku rung mesti ning gone daerah kono ya mesti ana ngono. Kowe kok ngeyel kowe. Ya jar, beda ana liyane. Kuwi Pak, jagung bakarane Lho, tanggung perkarane to, Mas. tenan. Tenan. Lah nek saiki Tuban kok plate ya es, ayo kowe. Karena di sana tuh banyak makam sunan. Weh, Tuban ki akeh makame sunan-sunan. Nggih mlane Contone Sunan Bonang, Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunandar, Sunandir, Sunanto, Sunan tanggamu barang mbok sebut iki lho, Mas. Yo makame yo ning Wong Tuban. kono kuwi ya. Ngono lho. Ngel Surabaya mlaku ngetan kok L. Ayo. Kan cedhak laut. Oh iya, Dik. Iya, Dik, bener ya. Tanjung Perak Bener. tepi Oh, ya laut. pas ngono lho. Siapa suka boleh ikut. Melayu ngulon Solo kok ade. Akeh dalang. Kok iya iya. Jakarta. Apa? B. Lah iki, ayo. Kan sering banjir. Macet banjir itu masalah utama di Jakarta. Ya cocok. Masuk Nganjuk. Apa? AG. Anginnya gede. Dia apa mboten? Ya kota angin. Lah, Kok yo pas kabeh ya Mas Gandul ya. sejarah niki, Pak. Ponorogo kok AE. Ayo kowe saiki. Ra iso jawab kowe.
Ponorogo apa? AE. Ponor- Apa hubungannya dengan daerah kota Ponorogo? Karena Ponorogo itu daerah Riok. Hubungannya apa? Riok nih senggak pripun? A, E, A, E, A, E. Tumon Riok senggak B, O, B, O. BO ya apa? Kok rono neh lho. BO Ada hubungannya. Hubungan tapi mau parane ning nggon pekat tok. Oh, pekatok. Paling ora iki awak dhewe dagelan sebagai tontonan kudu iso dadi tuntunan. Betul, apa meneh niki dalam rangka apa, Mas? Loh, dalam rangkanya banyak. 1 hari korpri, gitu. Yang ke 54. 54. tanggal piro? Loh, hari korpri tanggalnya denge toh. Piye? Denge ki 1 Desember. Apal. Apal bekas guru ambiyen. Ah, bekas wae lo, bekas. Wong bekas wae lo kok sombong. Lo duwe titel lo aja ngenyek lo. Aku Bekasi sapa-sapa malah bangga aku. Iya ta iki. Bekas guru. Oh bangga. iya. Iki ngono yo. Yang nyuwun sewu, yang termasuk korpri niku napa mawon? Korpri yo pegawai negeri no. Guru. Guru ASN. ASN. Iya, termasuk korpri. ASN niku napa, Mas? Anggota Aparatur. aparatur sipil, Sipil negara. Oh no. Jadi Mas Akbar ini termasuk ASN. Biyen, heeh. Pecatan. Biyen Metu. Mboten nonton hubungannya kali guru. Loh, Jenengan niku ASN. Aku dalangnya masuk ASN. Nggih. Dalangnya termasuk ASN. ASN niku Akbar Sahalam Nganjuk. Oh, ASN. ASN. Kuwi mergo omahe manggon ning Nganjuk. Nganjuk. Lah nek ning Kediri, Asbun. kok Asbun iki apa? Akbar. Wah, eling Pak. Wah. Nek wayah duit kok eling. Aku wis ngapal karo sampean. Kula ki eling, Pak. Nggih, sehat seger waras, mugi-mugi awet tuwek. Nggih. Awet no. Lho sampeyan kok jaluk Ah, nang nggih, Nggih, Pak. Pak. Nggih dipun pinangani. Sehat Pak. Kapan-kapan awet dhewe bareng ning Budi Wijaya ya. Hei. anggota ludruk. Wah, tenan nih Ras. Iku wis termasuk menep. Eh, Soalnya sudah meninggalkan dunia hitam. kok iso? Rambutnya kan wis putih. Termasuk manusia metik. Ayo. Kok Ah. kamu piye mau, heeh? Saya tak- ASN. Mana ASN kan mergo Akbar Akbar Sahalam Salam Nganjuk. Nganjuk. Lah nek tugasnya ning Kediri, Omahe Kediri. heeh. Asbun. Asbun apa? Akbar Salam Bucin. Kok iso Bucin. bucin lho? Lah nyapo ada ning Kediri arep golek apa? Wong karo kae yo ora dadi. Wis ning Nganjuk wae. Ya Pak. pengalaman Mas, hidup itu penuh pengalaman. Masa lalu itu dijadikan pelajaran, kita songsong masa depan yang lebih cerah. Betul. Awake dhewe kuwi wis kinodrat jodoh, rezeki, pati lan nomor. Orang nganggo Nomor aja ketutne to, BTB. nomor barang iki lho. Lah nggih Mas niku sing ngerti Gusti Allah. Yo. Ora entuk Kediri apa banyak sekali wanita yang mau menjadi istri Anda. Iki lho. Leres, Pak. Mergo jenengan iki piyantunipun bagus. Iki lho, rungokno. Dasare apa-apa duwe, Tuh, kepinteran, kabisan, kekayaan, aja kaya TB. Kok iso kaya TB? Lah duwene bojo pas melarat-melarate, ngantek saiki bojone ora kopen. Wah, ngono kuwi ya ora tanggung jawab sebagai suami. Ngono ki nek kowe ndek kaya mbok ditukokno perawatan kaya sinden-sinden saiki. Nyengek karo bojoku. Sinden nggo preskar lho apa bojo mbok tukokno skincare. Loh, skincare kan untuk perawatan rambut. Lah tapi sindene kan nggo preskar. Nyuwun sewu bojo kula niku Kok rambut iki? skincare ki apa Mas? Tak walik piring lho kok iso yo ora ero. Skincare kuwi gawe awak. Tai. Ya ora. Aku mare ra tau open karo bojoku. Teh to. Bojomu ki jane apa to? Kuwi nyuwun sewu bojo kula niku nih, kalih ning kita itu hampir sepantaran. bojo panjenengan kalih Ibu Wali Kota ning Ita seleting. Sreting nyuwun Sepantaran. sewu elek-elek bojo kula niku titele ya dhuwur. Nopo Mas TB? SPD MMD. Sarjana Pendidikan Magister. Manajemen. Sing ngomong sapa? Sarjana. Lah SPD Sampeyan kok lancang ra melu duwe SPD bojo ki kok sarjana lancang. pendidikan. Pak. SPD ki ning ndi sarjana pendidikan Iki lho kuwi kocok. aturan kok pusat lho. Niku lak kanggone jenengan. Lah nek bojone bojomu. SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Jadi kula pacaran 2 wulan iki bojoku wis meteng 3 wulan. Nggih. Ngono kok dibanggakne ning warga Mojokerto lho Mas Gandul. Ora bangga pripun? Lho, ya kuwi termasuk
Ora prestasi ngono kuwi. Ora prestasi piye nyuwun sewu jenengan rabi kali wong wedok nek ora duwe anak, gelo napa mboten? Yo gelo kuwi Mulane kodrate fitrahe wong urip duwe anak. Mulane dijajal dhisik sengkeki anak apa ora. Ning metenge iki bar rabi. Ya ora iso meteng dhisik terus lagi lahir, terus Eh. lahir terus meteng. Mane meteng dhisik. Ya mesti metenge bar rabi. Nggih, nggih. solusine Pak, Nggih. iki didongakne kagem warga Mojokerto. Mojokerto. Kota Mojokerto iki mumpung manggone ning gone daerah-daerah yang bersejarah muga-muga dijabahi. Amin. Muga-muga sedaya pinaringan anak sing soleh solekah. Amin. Sing durung duwe anak muga-muga enggal pinaringan putra putri yang mendapatkan yang lebih bahagia. Amin. Ngono Amin. didongakno. Ya rabbal alamin. Lah wong perkara gak duwe anak lho kok bingung. Loh, donga iku penting. Sowan ning gone nggon-nggon sejarah. Heeh. Ziarah. Ziarah kuwi yo kenek dijabak karo sing gawe urip. Betul. Nyuwun sewu nek kowe ndongakno muga-muga sing ra duwe anak dan duwe anak. Iki rasa bingung takon aku. Resep nek wis rabi 5 tahun 10 tahun kok ora duwe momongan tangklet kula. Upamane rabi manten lawas kok ora ndang diparingi putra. Kuwi enek resepe. Ada 2 cara, Mas. Cara pertama, Lewat medis, cara kedua, lewat alternatif. cara medis bagaimana prakteknya? Medis itu periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Pengalaman. Spesialis ogo-ogo. Aku ora ngerti ra coba takoni SPOG iki apa. Mogok iki lho. Dokter kandungan. Dokter kandungan. Nanti diberikan penguat janin juga penguat kandungan, insya Allah bibitnya itu bisa melekat sehingga bisa segera bobot. Cara pertama itu konsultasi dengan cara medis. Iya. Terus cara Alternatif. kedua, Alternatif, piye kuwi, Mas? alternatif itu diurut. Pijet. Diurut atau dipijet lah. Lah maksudnya diurut iki piye? Arep meteng kok dipijet ora iso meteng. Yo Mas. pijet sehat. Upamane sing minyak meteng sapa? diblaburi Upamane minyak. Niki jenenge sinten niki? Anu, sapa kuwi? Yovika. Yovika niki cara rabi 5 tahun 10 tahun kok orang duwe anak akhirnya lewat jalan alternatif. Diurut. Maksudnya diurut. Diurut niku artine malam pertama kalih bojone dikne, malam kedua kalih kula, ketiga niki, keempat jenengan, terakhir Pak Agung mesti Hei! duwe anak. Coba Agung barangnya lho. Mas aku Mangsaku iki lho ora kena dingge contoh babar tak kira belas. diurut dipijet terus mangsaku. Kowe ingkang lenggah niku piantun-piantun aku berpendidikan. Mas yang hebat satu Mas, Apa itu? saya salut dengan kota Mojokerto. Salutnya, Mas. Di tahun 2025 itu banyak kabupaten atau kota madya itu yang jarang menggelar acara pagelaran wayang kulit karena ada efisiensi anggaran. Tapi kota Mojokerto dengan spirit of Mojopahit tetap melestarikan budaya Nusantara. Insya Allah kota Mojokerto jaya-jaya selamanya. Amin, amin ya rabbal Semua alamin. itu tergantung dari kepemimpinannya, Mas. Betul. Tenan dadi pemimpin iki ora gampang. Betul. Terus Ibu Wali Kota Najato sampun kundur tapi mikirkan untuk masyarakat banyak. Betul. Di Sawang wargane kok wis seneng ditinggal mantuk mergo sesuk jene ayan. Tan bedane pagelaran bengi. iki. Betul. Nah, gila. Penjenengane Ki Akbar iku pemimpin pada malam hari ini. Dadine kowe jangan sewena-wena sama Mas Akbar. Heeh. Ojo dak sio ngomong sak omong ojo nyepele. Iki mergo pimpinan abot lho dadi pemimpin. Dalang kuwi tanggung jawabnya abot. abot. Dalang niku enteng napa abot? Yo abot tanggung jawabnya. Piye to iki kok iso Dalang kuwi tanggung jawabnya abot. Dalang niku enteng. ya penarep nyawer neh iki. Nggih. Nggih. Oh Pak Pras. Oh nggih, nggih. Dalang kuwi tanggung jawabnya abot. Sing ngomong abot Anggota sapa? apa? Loh, yo kabeh ngakoni no. Melek sewengi lho. Lah, Dalang Nyuwun kuwi sewu. tanggung jawabnya abot. Kula tak takon malih. Heeh. Dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Lho nek abot kuwi diselehno, nek enteng dilakoni. Loh tanggung jawab kok mergo ya? Dalang abot. Abot no. Napa jenengan dugi mriki usung-usung debok? Eh. Kok terus usung-usung debok kene iki? Nggih napa mboten? Wayangan etan dukulane nek debok iki tanggung jawab panitia. Lah niku Panitia. jenenge enteng, jenengan lagi dok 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 dok. Oh, 70 yuta. Dok dok dok. Oh, 80 yuta. Enteng napa abot? Yo abot. Lho, kok abot neh. Lah melek sewengi. Lah masamu yoga niki napa merem? Yoga niki yo melek. Sampean salah, sampean senene nggih napa mboten? Iya. Nyuwara, tapi kan nyuwara. Ha sinjen sakmene kaya apa bisu? Niki nggih nyuwara kabeh.
bayarane akeh di kalian jenengan. Yo akeh ya aku. Lah ngono abot apa enteng? Abot. Kok sik ngeyel abot kuwi lho. Pikiran dienggo mikir, ati dienggo ngrasa, tangan dienggo obah. Kuwi ya rekoso lho. Tangane iki bendina polah terus angger Baru bengi. masamu sing ngendange apa ciker ngono piye tangane? Pengendang yo obah tangane apa tuh mak pengendang terus ngene. Cikeri apa? Cikine Mas lho, kene lho. Kete. Sesiker. Rumangsane kok kaya dalang kok abot dalang niku enteng. Sik to. Barepo saenteng-entenge dalang. Wong dalang kuwi sebagai pemimpin wong tuwa ya kudu diajeni. Kepinteran ku delok to. Sawang to Mas Akbar. Napa? Kepinterannya Mas Akbar ku mergo sok ning kene iki dituwakne ning rombongan. Ning gone Astabrata iki dituwakne apa wae angger tuwa iki mesti pinter ya Mas Akbar iki wis terpilih. Mergo entuk ilmu turun saka Pak Mubarok. Ambak anek sing luwih tuwa tekan aku ning rombongan ning sing jenenge dalang kuwi ngudal piwulang mesti dituwake. Dituwakne. Apa sing luwih tuwa kuwi mesti pinter. Pinter. Heeh, iki lho. Aja disepele. Nah, iki lho. Paham ra? Paham ora? Kok plentas-plentus. Sing tuwa niku mesti luwih pinter. Iya no. Mesti wae penggaweane luwih apik. Apik, Sing enom elek. elek, Niku men pasti. pasti rumus. Sing tuwa luwih, Apik, sing enom luwih. elek. Kula tak takon nggih. Takono sing angel pisan eman-eman nek utekku nek mikir. Lah, Oh, nganti tak takoni reso leno pangendamu sabetake siti bantolan biar padamu kok. iya. Ngomong apa? Ya apa? Malah sakilan ngono. Urung waya metu bambangan cakil. Lah iya. Tuwa luwih, Pinter, enom apik. Luwe, elek. Jenengan ngerti pati sengkuni. Ngerti? Enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa, Enom. apik endi sengkuni kalih Puntadewa? Ya Puntadewa. Lah ngono jarene apik sing tuwa sampeyan iki jare ngerti wayang ora, Jawab longa-plungu. Jangkrik abang iki kok goblok ta aku. Tae wangi Mas Akbar. ngono Mas Gandul. Mergo sampean karo aku iki dulur asuh. Iya. Ya to kali Pak Mubarok. Betul. Kowe mikir aja ning wayang to. Lah Ning apa? Dupeh sampean Mas Dalang kok iso mikir mungkin ning panganan. Panganan apa? Panganan ki apa wae nek tuwa mesti enak, nek enom mesti ra enak. Contone Lho, kowe ngerti pelem? ngerti Pelem ki nek tuwa legi apa kecut? legi, Nek enom, kecut, enak sing di enom karo sing tuwa. enak sing tuwa. Mikir mungkin ning panganan. Salah. Ah, Salah. Salah nek Nek tuwa tuwa, legi, legi. Nek enom, cepet, enak sing ndi? enak sing tuwa no. Ah, bedakno nek Mas Gandul, sing liyane. jeruk nek tuwa, Legi, nek enom. kecut. Apa wae panganan nek tuwa kuwi mesti enak. Kuwi lho sing digo perbandingan tuwa karo enom ki salah, Mas. panganan. Sematur nuwun mbok wangi ya. Ono Ngene iki dulur dulur bloro iki. kok epak. Tuwa ki luwih enak. Ayo. Ngerti ora plentas. Aku ra mau grup gak apa-apa, aku arep melok grupe Astabrata. Apik gandeng karo Victor. Ora nyang. Saya gak jangan. Niki pun positif ya. Positif. Panganan apa ae nek tuwa luwih enak timbangane Sing nom. salaman. Wis, Kula tak takon nggih. takon apa? Jenengan tiyang pundi? Nganjuk no. Pun nate maem jangan bung. Wis. Pun nggih. Pun wis. Jangan bung iki tau no. Panganan sing tuwa mesti luwih Enak. timbangane sing Nom. pun nate maem jangan bung. Pun. Damele saking napa jangan bung niku? Saka pring. Sing didamel pring tuwa napa pring enom? Ya ora mesti, Ra mesti no. Kadang tuwek, kadang nom. Ora mesti. Tuwa apa bocah? Jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa? Ya pring, ya umume ya pring 6. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyoblok cangkemmu pisan. Kuwi jenenge wong pegel kuwi. Lah jarene sing tuwa luwih enak. Oh, Eh. srekalan. Nek panganan disrekal, aja ning panganan to, Mas. Apa? Nyun sewu, jaman saiki iki mikir mungkin ning barang-barang antik. Lah iki lho, bener nek. Saya tuwa keantikan barang kuwi malah saya mahal. Betul. Ya saya diregani, saya diajeni. Contoh, kayu. Saya tuwa ki saya larang. Jati kae ya Mas ya. Jati Nek saya tuwa galih ngono kae. ngerti emas. Emas tuwa ki larang. Sak gram iso nyandak 2 juta tak. Wayang ki lho. Nek lawas regane saya larang. Dadi Ngono. sing tuwa niku luwih Luwih larang. Luwih larang. Luwih diajeni. Luwih diajeni, luwih dihormati, luwih larang. timbangane sing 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 enom. 6. jenengan nate teng BC. Dijene. Heeh. BC nek sing tuwa iki malah ora payu. Lah nek sing nom-nom koyo ngene iki. Hei! Iki ta lho sing ketok ira. Gaji ki.
Para mangsaku Becik sing penting ndongakno. Dongakne. Dongane kagem warga masyarakat ana ing Mojokerto Ulang tahun Korpri yang ke-54. Insya Allah pengabdiannya kepada negara akan lebih serius tanggung jawab dalam melayani masyarakat. Insya Allah khususnya kota Mojokerto menjadi kota madya, menjadi kota percontohan di seluruh Indonesia. Dongo wis klusu-klusu awak dhewe meludu tapi bintang tamu tidak hanya kita. Siapa? Loh, Mbak Probo, Mbak Prober ini ada loh. artis Surabaya. Probo siapa? Probo Rini. Niku bintang tamu sakniki. Iya tadi. Prober ini bintang tamu. Alah Probo niku dadi preman teng Bungurase. Lah kok kene bintang tamu ya. Sinden kondang suarane apik ya Mas Gandul ya. Be, aja ngawur lho, Be. Wis nyepeleke nek ra ngono ora dipercaya karo Ibu Wali Kota lho. Probo niku. Sing senengane miso. Ya ampun. Dereke grup-grup kondang kuwi kabeh deloki karo Mbak Probo. Wis ngerti aku. Lah iya kok mau sepele preman. Yuk campur sari ndi sing ra deloki Probo ra buyar. Alah Mas mbok nyapo bintang tamu kok Probo. Lho yo diaturi Yo to. diaturi lho. Alah. Diaturi. Lah. Iki to wonge. Yuk awak iki yuk tetok kene nek bengi sinden. Heeh. Tapi nek teng omah guru. Kok guru apa? Wedi gak iso kuru. Loh. Nyepele. Nyepeleke lho, Don. Weh yo bajunya kayak noni-noni. Yuk. Probo ini SH. saya Pak. Son ora. Agak wedi. Niku lho Mbak Probo wilujeng dalu. Sugeng Selamat dalu malam. Mas Dalang, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabar baik. Panjenengan Mbak Probo kabarnya bagaimana? Baik sekali. Panjenengan ten ngriki senengku mboten ukur. Kula nggih senenge mboten Lah ukur-ukur. nggih kan kangen-kangenan awak dhewe suwe gak ketemu, akhirnya ketemu nang Kutha Mojokerto. Betul. Ten ngriki wau kali sinten jenengan? Bapak nderek ke? Bapak derek, rombongan derek. Pak jenengan derek. Derek. Kok ngomong Nuwun sewu Mas Dalang. Ya. Jenengan dalu menika perasaannya bagaimana pentas di Kota Mojokerto mengeti Hari Wayang Nasional nggih to? Kalian Hari Korpri yang ke-54 pripun iku? Suasananya pripun? Sangat bahagia, Mbak. Bangga. Bangga karena bisa dipercaya kali Ibu Wali Kota. Luar biasa. Kali ning Ita. Nggih, ning kita Nggih. kalian Cak Sandi. Lah kali Cak Sandi. Bahagia bangga. Bangga terus ketemu dulur-dulur Mojokerto. Lah kayak ngoten. Tambah sedulur tambah rezeki, Mbak Probo. Betul. Musuh siji tak rasa kaken, dulur 1000 iku kurang. Mas betul. Ngoten niku. Ngomong Loh. apa to jane? Saya tau, Mbak. Sampean kok punya semboyan nek musuh siji kuwi kakean sedulur 1000. Kurang. Apa ya bener omongane Kang TB nek sampean iki dadi preman? Siapa sih ngomong? Sik, TB. sampai nak cak gandul. Gandul. Bloro. Leres Mbak Ya Bobo. ampun, Sehat seger waras. Sehat seger waras. Kenal Alhamdulillah. ketemu nang kene. Lah. Ndaya. Eling nalika mangan ing cepu. Bener lah ya mangan bareng ya iki lho. Ngeten iki lak ketemu dulur kan. Nggih, nggih. Saged komunikasi Nyemet enak. dulur, Mas. grapyak. Demulur. Ngoten lho. Kepribadiane Mbak Purbo ki aku ya hafal lek wong iki apik, becik, ora tau neko-neko kok dindo preman. Suwun. Sapa sing ngomong? Kok kebangetan men to Mas aku iki. Lho. Sampen karo arek iki. Nggih, aku dijak. Andi TB. Telek Uban. bebek. Lah ya Rene, Wong aku Mbak Ambung. Loh. aku wis dandan ayu-ayu koyo ngene sanggulan kebayaan koyo mbak-mbak Waranggono. Mbok pikir apa kan, Mang? Kon ngomong apa cangkemmu? Masa Ngomong apa? Probo kuwi artisnya Jawa Timur. Ora. Mau muni Pripun, preman, Mas? premane bungu rasih ngono. Sing muni niki Wis sinden senengane miso, preman bungu rasih. Rene, Syukur Rene mutar. be. seksine kathah Mbak Probo. Kamong aku bengi iki senengku kaya apa suwe gak ketemu iki. Paribasane nang omah mangan sak mangan, nyendok sak nyendok nang dandang. Tak buka dandange. Ya ampun. Ketok-ketokan. Kangene karo TB, ketok-ketok dandange raine TB. Pas mangan. Lah mau perjalanan pas nyopir, Pas nyopir terus meneng aku nggo panganan tetep aku mangan roti. Ya ampun roti tak
Joko lah kok ono raine TB. Saking kangene kali Mas Saking TB. kangene terus saking senenge ketemu TB. Camanis ya, camanis. Tak terus no perjalanan teko kene teko tol aku mandek nang rest area Mas Nuwun sewu. Mergo wis bar mangan. Bar mangan warak seneng ya ampun ketemuan di TB lah kok kerasa weteng kerucuk-kerucuk. Mak berot aku nang toilet. Barang aku mapan mak brot noleh. Loh, lah kok raine TB. Wih, ayo ngono kuwi. Kemloset. Mangsamu raek kok jumbleng ngono iki. Rene, Apa? lho kan aku kangen karo kon. Rumah samu ya. Modar kowe. Wong lanang nyepelet karo wong wedok, lambemu ngenyek-ngenyek, Ora. terus lanangan opo karo wong wedok, guyon-guyon. Hei, Lek ora ndang dingenekne ben kena. Kok iso rumang samu apa aku mbok kira apa preman-preman mbongorasi preman ndi, Aku ki wong wedok, koyok ning ita, koyok wong wedok umume, rumang samu apa, ngenyek-ngenyek wong wedok, emang raimu gak meletek teko wong wedok. syukur modar Apa? kowe. Sekarang itu anu ya, Mbak, kesamaan gender. Betul, Emansipasi. emansipasi wanita, Mas. Ora enek wong lanang sadure wong wedok ora enek. Sekarang sama. Betul, setara. Presiden yo nek sing wedok. Kok niku mek rupamu biasmu koyo pentol beranak. Macem-macem karo wong wedok. Mangsamu bener emansipasi wanita tapi ling bahwa seorang pria itu adalah pemimpin. Wong wedok iku kudu ngajeni, ora semena-mena sirah kono ngene. Rumang sama dilat pisan kowe. Ojo mbok dilat, kapanane mbok dilat sik nayeng kok iso iki lho rumang samu. Lah Lah. aku wong wedok nuwun sewu Mas, kula pembelaan seorang wanita Iya, karo iya. makili ibu-ibu nang kutha Mojokerto nggih. Nuwun sewu. Perjuangan seorang wanita itu lebih berat daripada bapak. Yo ora Betul. iso no. Kalah wong lanang yang mergawean bengi sing wedok sing tekake. Di Mas. Karek ngatong Loh, kok wis berat. kewajibane wong lanang ngekeki nafkah karo wong wedok. Ning perjuangane wong wedok kon ngerti Nyapa? selama ngandut 9 wulan 10 desa. Dino. Dino, Mbak. Dino Desa yo kambanen. Iya. 9 wulan 10 dina. Paribasane perang Mas, perang cakil Mas. Sabil. Sabil. Perang totone nyawa lek bayine lahir, lek slamet ya bayine, lek gak slamet mboke. Totone nyawa Mas wong wedok. Wong lanang mangsamu apa yo rantep. Apa? Nek wong wedok totoane apa? Nyawa Mergo apa? ngelairno jabang bayi. Wong lanang luwih antep. Antepe nang apa? Sunat. Nah, alah sunat gur diketok pucukane tik ngono. Nah, diketok mek 5 mili, wong sak wedok mili. lairne. Oh. Lho, nek sampe ana blesete. Hah? Nek wong lanang sunat nek sampe ana blesete apa rantek? Lah nek entek apa kowe puas karo suamimu? Lho, dipikir wong lanang ku ya buat mulane wong lanang ku sunat ping pisan, ora mau sunat ping pindho. Lah wong wedok jare lahiran ku totoane nyawa antep bolak-balik yo metang-meteng nek jare antep apa. Jangan salahkan ibu mengandung, Mas. Lah iya, Bu. Salahkan bapak menaruh burung. Hei. Ya, bener kuwi. Lo paribasane wong wedok delok Wong wedok rekoso. Esuk gaweane. esuk masak ngladeni raimu mbadok apa sing wong wedok masak. Umbah-umbah ngopeni Umbah-umbah. bocah sekolah. On paribasane wong wedok masak yo, sak masak lek ana gak enake sing dipaido sapa? Wong wedok. Wong wedok ana masak terus masang apa? LPG lek mbledot dhisik sing bongko sapa? Ayo, lek wong wedok Mati yo rabi neh wong lanang kok. Lho, gunane apa ndek dhuwit? Ngene iki merendahkan wanita ngene iki. Bener kuwi, Be. kon apa wong wedok lek mati rabine. Rabine. Rabine lho. Ya ampun. Wong lanang yo luwih rekoso. Lah wong wedok trimo wong lanang sing masang LPG kok malah. Kon rene mang gawe klambi iki sing setrika sapa? Wong wedok sing nyepakno pakaianmu sak pengadeg iki wong wedok, ngerti ya? Lek gak ana wong wedok, kon iso klamben ngene. Rungokno, Be. Sing nyetrika wong wedok. Laundry no. Iya, Mbak Laundry, Mbak Laundry. Sik to, kowe iki jare bolos apa? Bola do geger aku yo bingung e. Kon suwe-suwe tak pongor lho ya, Aku golek bola aku. Iki asine gelo Pak kali kula. Anu to. Mbak. Robo niku biyen niku bojo kula ning Radadi. Oh, jane wis apa? Tunangan. Dajal lek kowe bojo, Mpun nikah. mbok matak sing bagus. Awor, Mbak. Mpun nikah. Purbo. Lah, Nuwun sewu ngono. Mas. Nggih, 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 Mas nggih. Dalang nggih pancen kula kalian di TB
pun nate gandeng. Lah kok bisa lho? Gini iki perdebatan perkara lanang karo wedok nggih ngeten iki geger. Mak sampura sambal domo ngene kene. Wis. Lah Wes sing to. Yo Ora usah ngene iki aku isin nangis. ngeten iki kan kadok buka wadine dhewe. klemben roti-roti. Biyen saiki. Tinggine munggah amben. Gematimu wis ora kaya biyen. Lah jagung bakarane, Mula iku tanggung perkarane. tenonge dilumahne. Ngomonge dikenahne. Lah kowe iki kok nangis kenapa? Rumah sambaku nangis ora perkara aku ora dadi karo iki. Lah sebabe Cut. Kebacut to Pak. kowe dinyek disepele. eh? Genten bantan, Ora perkara disepele. ora jarek prop. Omong ngono. Apa? Ora jarek prop, pantun lho, nggo pantun lho. Ora jare. Ora jarek prop, ora kathok. Ora kotang. Kuwi isis ngangge popo. Pantun iki pantun. Pantun yo. Arano Mas. Wah, iki pantun kanggo hatimu ben tidak terlalu sakit. Ora jarek prop, ora kathok, ora kotang. Piye Mas? Orang lirik prop, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Oh, wes. Tak belani kowe iki saiki. Ra jare, ra kathok, ra kotang. Ora melirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Walek sing guri. Nah, ngono. Wes rasa nangis. Wong kowe yo dulurku. Mbok piye carane aku iki supaya Kowe nyapa dadi nangis besti. nyapa? Kowe iki jare wis to sing biyen ya Perkara apa neh tak belani pokoke. Aku kurang apa tadi bojomu Aku selama ora iki? perkara iki. Lah perkara apa? Bacot Mas. Nyapa to? Blangkon kok dikai fresh care. Sapa sing ngekei? Rumah samu sirahku masuk angin apa piye? Kok dipres care lho. Ambune to. Jare ngeluh. Ngono ku ya mbok ngerteni. Arek-arek kan bela aku. Perkara kon ngene buka wadi nang kene ya gandeng perkara gandeng awak dhewe rumah tangga sakmono suwene lek gak dadi ya wis. Biyen saiki be. Kayak nyapa teh buka wadi ning kene. Ya gak Sik to. Aku anggek mambu iki kok. Presker kok tengi. Lu campur keringete. TB iku kok. Nemen nek ngekei nemen to. Ambune nek Ora suti kok. gawenan apa piye? Kah. Nek terjadi perang Guntarayana. Ayo terus parianmu perkara apa gak terima lek aku dadi bojomu? Lho, kowe iku mbok aja nyuwun sewu iki ning Kota Mojokerto ya, aja saling menjatuhkan. Nek kowe pancen njaluk menjatuhkan eling kowe ya. Eling apa? Kowe pancen bener saiki dadi sinden kondangne mbok elingo. Biyen kowe mung trimo dadi apa Dadi apa? Kok bakul gethuk kok sombong kan Kok iso buka karo masyarakat kene Lah Aja nyapa? koyo ngono. Masih aku biyen bakul gethuk kon saiki aja sombong ya an BTB. Nyapa? Perkara saiki dadi dagelan kondang. Nuwun sewu Mas Nggih. Dalang. Riyen niki mun trima turut pasar. Mek trima dodol manuk ro aku. Ora apa-apa penting halal. Oh, gak apa-apa sing lancang ya kon. Nyapa? Lah apa manukmu kok nutuli gethukku? Ayo, Walah. Kuwi ya perkarane. sing salah ya kowe no. Apa? Lah ngerti manukku lewat nyapa gethukmu mbak ler. Loh, Akhirnya tak tutul. Bakul kok, bakul. bakul lumrahe Bakul. tawa-tawa monggo gethuke monggo sinten ingkang ngersakaken gethuk. Alah gethuk ngringet dipamerne. Sing gethuk ngringet piye to ki? Anget Mas Oh, anget Dalang. ya. Anget kan wonten gethuke anget to ngeringet lho kon gak ro parutane kelapa gula abang. Parutane rupane ireng. Gula abang. Kurang ajar. Gosong kowe kok lek nggodho iki gosong. Dadi ireng wong kok kemritik kuwi lho. Aku tau ngerti. Antene Rumang lanang. Tapi yo nyepele kok sejene mau dindo preman. Mosok Purba ki gak rukun karo pake. Lah kok ora tau di grup, angger pake main kok Purba gak tau dijak. Lah kono ki lho ora mikir. Terus kon iku urusanmu apa masih aku karo pakku gak grup. Lah grup mundi saiki sing jelas. Lho, Pisah. Nyanyi. Lapo nesu bakso beranak nesu. Ora nyapa nesu. tapi ya jangan khawatir. Kenapa? Ada saya di sini termasuk anggota pilihan. Anggota Anggota pilihan. pilihan. Pilihan terakhir yang paling murah ya. Ora ngono. Yo Kowe iku gak ngono Cak Gandul. termasuk Dalem. Ngaten diselingi ngaturke pamundutan nggih. Nggih. Monggo monggo Mas Sadurunge Dalang. anu lho, Mbak Prabowo sing keuangan aku sing pelok barang niku lho.
Oh, nggih. Salam-salam. Siap, siap, siap. Keuangan nih kok. Luar biasa, ojo ngriwuki kon. Apa? Aku nembang iki. Oh, nembang-nembang. Aku ki nembang karo ndonga kok lek iso, berarti jos. Ya. Lho kok kenyek perkara ndonga kowe ora ngerti to. Sing qiraah ben-bengi ning Masjid Agung Kota Mojokerto iki sapa? Mas TB. Awakmu. Kaset. Loh, Lah. ya kaset tok diumukne to bebe iki. Gayamu. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Nggih. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan aturapan nuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah amin Allahumma. Amin. Donga ngene nembang karo ndonga. Raimu iso gak? Apa ya iso? Rene, ayo tak tonyun. Wong ndongakno Pak ya kliwat to. Kok iso, Cak? Kok iso? Wes to. Ngenyek. Weh, sak durunge sewu Pak kula niku masih elek-elek ning gawe anake sukses iku tirakate gedhe. Loh, bapakmu Tirakat kados Pak Mubarok kuwi tirakate ya poso Senin Kamis dilakoni. Poso Ramadan. Nek bapake sampean tirakate apa? ben anake sukses tak kula nganti direwangi tirakat. Apa kuwi? Poso pandemi ket 2015 nganti sakniki dereng tangi. Mas TB. Kuwi Pakmu mati. Lho kuwi mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lah. Lah mulane wong kowe dhewe nyekare ra tau kok. Ayo. Lho ndang iki iso gak? Kula niku klasik, Mas. Wah, dhewe. Nyuwun slendro. Slendro ngadep endi, Be? Slendro sing endi, Be? Slendro pelok karo slendem. Slendro. Arek milih wi. Slendro, Mas. Slendro. Slendroe ngarep ki lho. Lah yo tak kon mindar rene yo pangene Gak usah geger kon mosok lali. Slendro kan karo komet. Ya saiki ning kono. Kowe awake dhewe rasane tukaran. Iya. Kowe dina iki tak gandring. Gandrung. Oh. Mojokerto niku remenanipun slendro. Oh ngaten ya. Tapi mboten saged dugi. Lah kok tapi ngejak gandrung. Mangga kuwi ya. Slendro tak gandrung bawa sing romantis. Oke. Tapi Oke, Mas. Mas Andi TB, lek bebek. Rukun Islam. Hei. Piye to? Gandrung kok rukun Islam iki lho. Rukun Islam iki pepeling. Mbok sing romantis. Ngiras pantes arep tak rupiah. Dadi ben saja. Mosok kon delok aku koyo beduk to, Mas. Soal kaya rukun Islam. Sayang. Lah nek iki beduk Kowe udah golek pasangan, kowe golek pasangan. aku yo golek ya. Anu, Seli. Saya putih. Seli. Seli yang mana? Ya itu ya. Oke. Iki padha arek etane lho iki. Kita cocok Karo Mbak Probo. Iya ta. Padha iki. Pandaan. Nah, satu-satu pasangannya. Apa? Ijel tak tambahi mangan. Kok lancang ijol kon mati urip karo aku. Ayo kene. Oh, iso kate ijol. Sini Dek Seli. Alah. Barekan. Jari dibenakno sik. Barekan Seli karo aku ku punel aku. Jare seneng kamu sing punel. Punel nek iki. Pun. Iki ra trimo punel iki. Meskipun kedodoran tetep cantik. Nah. Lho halus lho ketok halus. Sini Dek Awakmu Seli. kaya apa wedok kaya ngene iki halus. Nggih, Mas Andi. Loh kok Mas Andi? Apa, Aduh. Mas Kandol. Mas Kandol. Iki lho, Mas, lho, sing wedok matane enggak ngerti lho, Mas. Aku jane yo keton. Rasa cerewet. Lah kan bojoku lho mosok iku jare iya Mas Andi lah kon apa ae mbek iku Lah wong ya kleru nyebut wae kok arep Wis jelas wis berhubungan kuwi. wis kon mesti gandeng karo Seli kon mesti. sumpah aku mek nginguk tok aku. Rak tenan to ngene iki lho.
Aku lorong piye-piye kok wis dingok iki lho. Gak Mas, niku mau mek kelalen titik aku. Tenan. Temenan Mas. Yakin? Yakin Mas? Iya, Allah berkumis tipis cantiknya. Mempesona bukan Mas? Istimewa. Janggutnya. Alah. Ya Allah. Pipinya cekik, cantike, ya ampun. Tang ting ting tang ting ting, tang ting ting tang ting ting, deng. Lho, iso kowe. Iso kowe dolanan iki. Ayo, matamu yo, Lho, rumah tangga kok gegeran e. Iku romantis lho Mas karo bojone lah aku kok mbok jerukokno Mas. Kowe manggon niku mbok yo panggonan iki jembarnya apa kok ning kene iki lho. Malah kayak kulkas kowe iki. Arep tak kowe pengen romantis. Ya koyo iku lho Mas. Sayang, Iya sayang. bathukmu kaya apel. Mripatmu kaya anggur. Irungmu kaya nanas. Pipimu kaya duren. Janggutmu kaya manggis. Raimu kaya pasar buah. Kok kaya ngono Mas Ayo, Adi. jajan digandrung, ayo. Kaya Romantis. Diajeng. Ganteng Mas Gandeng. Kamu mau apa nanti akan saya belikan. Apa ya temenan Mas? Rungokne nduk wong ayu. Iya Mas. Sendro. Sapa ra bawa? Ngrasa bawa dan ra apa-apa. Palung pakil tiyu. Bawa. paling gak iku nembang iku lho wis didindingi iku lho. Jane sampean iso apa gak sih Mas? Aku tak bawa sih to. Nah, ra bawa. Slendro iki apa? Sendro putang kuning ra apa-apa. Sinebut ngelu. Aku madang lo cangkem aja. Ya gak ngono Mas, aku iki yo ngenteni sampean. Sinebut. Sinebut. Nadian. Sinebut. Tanganku wekku dhewe. Ya. Aku wekku dhewe aku kok iso. Iso. Wong bojoke iki yo duwe laras dhewe lho Mas. Nah, Pangkur. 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 Pelok. Aku wekku dhewe aku. Ngulak alik penggender. Nano. Nah. Jroning sepi sirep jalma kene lungguh diajeng marang pung kakang yai depangku kene ibarat iki lungguh kursi ya wong ayu Dadi kursi lho Mas. iso kowe iso Terane. Niru, ayo. Nyampo to. Petengku senep e. Lho iku romantis. Bar ditembangno terus dipangku. Cepet. Kowe yo pengen lungguh kursi. Yo iya. Tenan. Ora sagetun lho ya. Enggak wis ndang nembang. Kok malah kursi apa kuwi kok malah kaya? Kuwi jenenge kursi kayu nek iki kursi pantai. Oh iya ding bentuke. tapi yo mengkurep to be Kursi pantai ngene iki ora tau ning ngene pantai iki. lah tapi Kon lek dadi kursi pantai lho aku eling anakan gajah. Nyapa? Lha ono lalene. Kuwi ora trale. Apa? Aku. Ndang kaya iku lho. Ayo. lungguh ijenan tanpa kanthi coba kene diajeng sawangan rembulan ana ing angkasa kae wong ayu Bulan ndi to matane Mboten picek enten, yo. Mas. Udan. Toprak tok men. Iku perumpamaan yo. Etok-etoke. Kok niku Iya. pikiran kang langok aku ya iso ngono aku ya iso lho. Terane Mbak Prabu. Karep gandeng tangane Mas TP, karep gandeng tangane Mas TP. Iso lho kan apik kan. Potonganmu malah kayak celengan Semar rek. Obah kok sak awake lho. ngambor awang
Diajeng Prabarini. Dawuh katimbalan Kang Mas. Bebasan jagat tepung belak anggonipun Kakang Padi wanita kang bisa gawe seneng ati kurana wong liya ya mung kowe Diajeng. Apa ning atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur woh katresnanku. Eh. Ya apa? Guyumu aja kenemenan. Aku nek kadung romantis ngene iki, Pak. Ngapa? Terbawa suasana. Wes lawas anggonku nunggu Diajeng. Inggih Kang Mas. Upama kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ora usah angel-angel Kang Mas. Sak umume ae aku nyuwun mobil. Mobil. Apa yo kelakon biasa. Aku rene ngebis bakon tuku mobil. Mbok sing romantis ambak ora mampu omong mampu ngono. Kon mang lak takon, jalukku apa upama sida? Tapi aja larang-larang. Mobil duwe mbae apa piye? Ngeten iki lho Mas. Gak romantis kowe Gak iki. romantis. Pripun belas Bapak? lho. Jenengan takon iki coba jenengan contoh niki. Sing tekok sapa? Niki takon niki. Kowe pengen apa Yayi? Kula nyuwun mobil Kang Mas. Sesuk bakal tak pinangkani mobil teko ning ngarep omahmu. Koyo ngono kuwi. Lanangan apik ya ngene iki. Ngaten nggih. Timbang raimu, Kowe ngono apa Diajeng? mobil Kang. Lah gampang ben ditukok nakbar ya. Ora apa-apa berkorban demi teman ra apa-apa. Ngasake. Mung tansah lewo ngeling ana rikala jaman ke enak Diajeng. Sliramu nate Tanteni suaramu lho. ngendika Aku sesuai gila ta rasane. ya Karo bojone dhewe. Kowe kok rasa ngene-ngene mbok biasa Saking sayange. romantis nggih Mas. nggih. Romantis. Ya apa sih kon niku? romantis kok gila-gilo kaya Nadong pituduhing Gusti wong ayu bojoku ngene iki padha cilike romantis mesra-mesra ora kok bendina nesunan ae. Lho iki nesu iku ya romantis yo. aku ning gone ning omah ora tau sayang ora tau kene teko paling aduh Kang Masku pulang aku ora Lah piye? aku teko cok kabar Ngene iki ya paling ya to paling tidak kasih sayang disempeti kembang mawar, kembang melati. Lah bojomu kembang api sirahe beledos Sik, selane nggih. Niki saking anu, heeh, Wilujeng Dalu. Niki saking Pak Pras nggih wau. Pak Pras. Nggih, nyuwun gending. Niki sing Mbak Prabarini nyuwun ning Gerajakan Banyuwangi. Oh, ngaten. cocok Iki sing dibake sing pelok sik apa dibalik Slendro Gerajakan Banyuwangi. Ayo Mohon manut, Mbak Diko mawon. manut. Monggo kersa mawon, langsung selindro mawon. Oh, dibalik nggih. Nggih, diwalik. Bersama Mbak Seli ya. Siap. Anu gerake berdua dikompakne. Siap. Oke. Ayo Mas, sampean koreo sing ngatur koreo ya apa? Oh, sing ngatur iki. Oke. tapi ra iso lho Banyuwangi Bojone sampean terlatih ya, Mbak, dadi instruktur. Instruktur. Apa ya salah? sepurane bojoku untuk kedal wajan. Instruktur. pokoknya nari sing apik itu jangan lupa 3B Siji. Apa itu? jaga gerak jaga keseimbangan jaga irama Lah bene Bene ndi? ndi? Kok iso 3B kok jaga irama? Bene ku ndi? Kok iso? Jare 3. Kabeh. Kabeh. Ayo gerajakan ya berdua. Monggo, Oke, siap. Ayo, monggo Mas, datek lah. Ya. Yo! Hai! Hai! Hai!
Sinden Astabrata dulu. Oke, Astabrata siap. luar biasa. Duduk istirahat dulu boleh. Siap Mas Dalam. Disambung ya Mas Gandul. Siap, monggo. Mas Akbar. Ada Mbak Aul bersama Mbak Yovika. Yuk, jumeneng. Yuk, sepati ca. Ya, Yo. Oi. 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 disapa Mas Gandul, Mas TB. Iya, selamat malam cantik. Iya, selamat malam Om TB. Biar warga Kota Mojokerto itu tahu namanya siapa. Saya, Ya, nama saya Yovika. Yovika. Iya. Kepanjangannya apa ora? Yovika Listiarisma. Oh, keren nama panggungnya Yovika kerennya. Iya. Dalamipun pundi, Nduk? Kula saking Ngawi, Om. Tepatnya daerah pundi? Daerah Mbabuk. Iya toh ki. Pripun? Mari kakean kowe ngomongno BC mau lho. Wis rusak kabeh malah kok. Kita iki alon-alon kok biasanya rondo gak krungu kuping. Oh, ngono. Asmanipun sapa? Kula Yovika. Yovika isih lulus apa sik sekolah? Sampun lulus. Dalemipun di Ngawi. Ngawi Jawa Timur. Nggih. Ngawine pundi, Nduk? Mbabuk. Kosok Kula ya. nih. Kuwi nuwun jeneng sewu apa? nggih. Kuwi jeneng Niku- apa? Niku mboten saru niku dusun nggih kula namine Mbabuk Oh, ngoten lho. dusune. Oh, kuwi jeneng dusun ora rusuh. Iya, begitu. Dadi genmu pas bawuk ya? Nggih, niku. Babuke pas. Bawuke pas ngono ya? Nggih pas mboten enten ning ngiri kok. Anu cara ngono daerah genmu bawuk iso ketek ya? Nek ngen kula niku bersih, Om. Oh, bersih. Soale nggih. Belumis ya. Kuwi desa dusune Lah, iya, Mas. Kebersihan, Iya. Selalu kerja kebersihan. baktinya itu rutin. Sudah begitu. tidak ada yang namanya penyakit nih di Sombawuk nggih. Mboten enten. Mas Akbar sampun nate dolan teng kene jenengan. Oh, dereng. Mula tahun dek wingi kula manggake. Oh. Mas menawi tidak Solo, monggo pinarak nggen kula. Ngoten kan Teng mesti pundi, ngelati. teng pundi? Teng Bawuk. Teng Bawuke jenengan. Nggih. Kalau karo aku ning bawuke iki. Ya. Kok ndredeg kok aku. Jenengan lah nek medal nek jenengan daleme Tuban to. Tuban, Tuban kan biasanya kan medale Ngawi. Ngawi. Nah, Ngawi mengke mandek to, mampir nggen kula. Teng nggen kula, mengke Ning kersane. bawu. Nggih. Enak ora? Lah, sik to, dusun kok napa, enak murah Masa Mas. aku disuguhi maman panganan enak ora? Iki masakane jos. Istimewa. Sik tak takonane ya Mas TB. Saya sekedap sing tau uruse. Iki wis tau dolan ning nggenmu? Belum. Tapi tau dimasakne. Teng pundi? Lho dimasakne terne ning sanggar. Nggih no. Ngawi Nganjuk kuwi. Heeh, pas latihan no. Oh, pas latihan. Nggih. Masakane jos. Berarti masakan saking pundi niku? Lah masakan teking Mbawuk. Oh, masakan Dadi saking Bawuk. ini ki ibu rumah tangga idaman. Nyun Amin. sewu, nyun sewu. Masakan umpamane teng dalem niku sing kulino masak napa? Umpama Kula. sayur-sayuran nggih. Sayur bening, Mas. Sayur bening niku Nggih. dasar saiki bumbune napa bumbune? Bumbune sayur bening tek ono napa bedek ono? Anu bumbune sayur bening ku apa, Nduk? Sayur bening kan ngangge brambang bawang uyah niku mesti to. aja lali. Mboten lah, nggih, mboten lali. Terus Iki sumbre lho. terus bawang brambang uyah campur Oh, nggih, Mas. bawang brambang uyah. Ya, Terus biasa kan ditambahi. tambahi apa? Apa? Oh nek ra mau nek ora mudeng. Lah nek ra ngerti ku takon sing ngerti. Ya. Iki lho gurune Nggih, napa to? masak. Napa to, Om? Aku Bambune? iku ning gone omahku wis buka toko Padang. Cep yo Mas yo. Masakane yo pinter. Wah lah gen toko kula Padang. Belas ana apa-apane, Pak. Mau Padang. Tapi nek perkara masak takon aku. Nggih, Meng nek napa? jangan bening, jangan bening. Jangan bening ku brambang, bawang, uyah aja lali. Heeh. Campur apa jenenge micin saiki aja lali tambahi kunci lambar cai pemadiki kaya lagi colok kecap cerit. Oh, ngoten niku bumbune. Iki sumbre iki. Kuwi nek bening. Nek upamane pengen masakne gule. Alah gulai bawang, brambang, uyah aja lali. Ben sedep tambahi apa? Micin aja lali campur kunci lambar cai pemadiki kaya lagi colok kecap cerit dadi gulai. Nek rendang. Alah bawang, brambang aja lali tambahi uyah titik cerit
campur kuncilan bahasane permadake kaya lebih celok kecap cerit. Oh, nek jangan asem om, jangan Alah asem. bawang brambang uyah aja lali Heeh. tambah kuncilan bahasane permadake kaya lebih celok kecap cerit. Oh, ngoten niku. Asem kok dikei kecap lo rasane piye? Tapi neng dusune iki, dusun Babuk iki. Hmm. Iki enek makanan khas dusun Babuk. Apa, Mas? Bikang. Jadi Bikang. bikang khas Babuk itu ada. Nggih. Ada itu. Konen. Niku nek bumbune apa ya padha dikei cerit barang iki ben sedep. Mboten Mas. Lah penyebabnya? Nek bikang bau niku mboten sah dicrit. Soalnya saged ngecrit piyambak. Kuwi Allah. Hei! Maksudnya gini, Piye, nyapa piye, semaput. aku nek iso Ngombe. aku nek iso ngecerit terus gak Sekedap to Mas, niku maksudnya bikangnya saged medal cerita niku maksudnya jerone ten coklate ngoten niku lho. Dadi Nek dicokot dicokot. mak terus ngoten. Pikiranmu elek. Lumer. umer. Ya. Tapi ning gone desamu kono ya ono sirah sing di fresh air. Ben ora ngelu. Iki sing satunya disapa? Namanya siapa cantik? Iya gila. Selamat malam Mas Andi. Ya, selamat malam. Nama saya Aulia Pangesti. Aulia Pangesti, Aulia. Ya, Nama panggilannya siapa? sayang bisa. Jong. Lebih to. Jong ngono iki live streaming. Dan nek Apa nek gak live streaming hubungannya apa? Loh, saya itu selalu menjaga kesetiaan dengan istri saya. Oh, biasanya sing gundul-gundul iki pancene Saking lebih setiane setia. nyuwun sewu. HP kula niku wallpaper niku gambari bojo kula. Oh, ngono. Wallpaper. Lah niki pat gambari bojo kula. Kula niku ono masalah. Sing ngabot nyawange foto bojo kula niku masalahnya koyo enteng. Kok iso? Mergo sing masalah sing ngabot ya iki gitu kan. Oh, ala nyepele wong wedok kowe. Mangsane kok. Ayo nembang-nembang. Ndang Nggih. apa Ya, se ana musik Mas, musik. musik no harus Musik. anu ki lho, apa ki Puspitono lho. Puspitono lho. Musik. Berpacu dalam melodi ya di nganggo kanca-kanca kanoman. Pun ready Mas Rio? Puspitono iku anu lagu yang lagi tenar Mas ya. Betul. Dengan nggak ada lagu Mas ya. Apa? Sing duet niku napa Mas? Ora enek. Mboten enten to? Muter. Oh, pun kena ciptane dilarang. Video klipnya wis dihapus kok. Mas kula pengen tanglet Dalam BC niku napa to? apa? BC wau lan jenengan kok bahas-bahas BC. BC ku saus. Anu kepanjangannya napa? Saus BC. Saus BC. Kecap BC. Oh, siap. Tak kira enek Oke, kepanjangannya tapi apa. nggih ngecrit nih wau to. Wes. Wah, Malah diterus nih. Lah kok malah dicedakne lho. Ayo, dolan. Ayo, Puspitono. Hey! Sesarengan nasta berata. Suka. Utama, lembar aroma
requestan Mas. Napa niku? Niki saking panitia ngresakaken requestan kewathah niki. Wonten Talu Kusuma kajeng bedol kayon huru-hara kalajengaken ketawang Saraswati. Lajeng srepek tutur sirep tabrak srepek arum-arum. Kowe urutane ringan wayang iso. Oh iki urutane wayang to? Urutane wayang iso. Tak kira panjalu. Piye dudu bir kok diwacakne lho Mas aku. Wis naskah dalang bareng. Ya, terakhir. Permintaan wonten mangkoning Pak Dalang. Dik Sinta, Mbak Sri karo Mbak Probo lagi. Bertiga. Probo. Yuk Sinta, sepatika. karo Sri. Sepatika. Yuk. Yo. Hey! Napa Mas? Saya tak disapa saya tak seperti Iki lho, iki murid-muridmu iki disapa dhisik to? Iki guru vokal. Lah kan iki wis gak tidak lain tidak bukan adik-adik saya ini. Ada adik Sinta iki mahasiswi loh. Mahasiswi UNESA. adik tingkatnya Mbak Probo niki. Termasuk juga adik tingkat kula, Mas. Loh, jenengan nggih UNESA. Kula teng UNESA niku 3 tahun. Terus kelasnya keteng UGM 4 tahun. Universitas Gajah Mada. Nggih, terus terakhir teng UGD 3 minggu. Loro kuwi. Ini Mbak Sri nggih pun tepang nggih Mbak Probo. Mbak Sri niki wah pun kelet kali kula. Seri iki. Mbak Sri pesek iki ya iki. Iki Mbak Yu kula. Tas sekolah. Sudah lulus S2 loh ini. S2. Makanya sampean iku jangan meremehkan Ojo seorang nyepeleke. seniman. Apa meneh wong wedok iki S2, iki wis calon guru, iso dilanjut maneh. Mas Dalang ya guru. Lho, aku ya guru. Mantan. Tapi kan ya guru. Tapi kan dipercaya. Tapi Mas Andi kok gak meneruskan di S2 kenapa? Nah, iki lho. Karena nyuwun sewu, saya itu lebih mengutamakan pendidikan anak, sing tua ngalah. Oh, ngaten. Karena nyuwun sewu walaupun panjenengan tasih enom, kula tasih tuwek, pun tuwek tapi cara pemikiran itu beda kualitas, Mas. Dedikasi pendidikannya Kok iso hebat. nyepelekne lho, kok iso Pemikiran nyuwun sewu, niki jujur mawon nggih, logika nggih. Logika. Jujur, Heeh. jenengan nek tangi turu, Heeh. sing sampean goleki napa? Yo HP no. Apa? HP no. Nah, iki namanya seseorang yang sudah diperbudak dengan teknologi. Loh, kan yo kan untuk ben sing Umum. ngabari sapa? Niku namanya beda kualitas kalih kula. Apa nek wong nanggap? Kula nek tangi turu sing kula goleki niku anak kula sing ragil, Mas. Berarti Beda kualitas nggih. Cinta anak berarti. Boten. Loh, lah kok iso? Mergo nek isuk HP kula niku digedolan anak kula sing ragil. Ya padha ya HP. Beda jenengan HP kula anak kok. Lah ya wong pujere goleki HP-mu cekel anakmu ora. Ditanya itu loh Mbak Sri itu dari mana? Mbak Sri dari aku tepang iki teko Nganjuk to iki. Iya, no. Nggih, laras. Sing Mbak Sinta sing turun tepang. Nganjuk ugi. Oh, sama. Nggih. Lanjut semua. Kelas berapa Mbak Sinta? Semester 7, Mas. Cita-cita. Cita-cita. Pengen dadi manten. Lah iki ya karek milih kok iso sampeyan iki. Cita-citamu apa, Nduk Sin? Guru. Guru. Sri cita-cita? Halo Mbak Sri. Pengen jadi dosen. Amin. Kalah karo Sinta. Ya kok kalah. Sakit. Strata pendidikan paling tinggi itu guru. Dosen ku ngisor. Tapi kan dosen kudu Tapi S2 kan, sih. Kudu S2 sih. Loh, tapi paling tinggi itu guru, Pak. Kok iso? Loh, nggih. Kok iso? Teng kayangan niku enten Betara napa? Betara guru. Ana apa enten Betara dosen? Ini wayang. Wih wayang wih. Guru dhewe. Kok iso diparano ning wayang. Ayo bertiga kesepakatan apa kali Mbak Propo? Oke, siap. Ayo, apa ya? Kita dengarkan. Apa itu? Lunging. Lu nganu to? Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Lunging, kita kira lunging. Padahal kayak sambal kemangi nek ngarani jangan asem. Ya lunging iya.
Mangga aku Sema Wijaya. Yo, heeh. Yuk, yuk. Yo, dantekne Mas Ryo. Heeh. Hey, yo. Astabraka. Suka. Nungging mekaran seni Puspito ing Taman Sari Manglong manungsa wengi kelawan wulan nenggari Nanging sasmito sang kumbang wewayang Najan pucuk sarine kembang Tiada yang lebihnya Nanti memetri sajroning ati kang siji Tapi tak panjerakan ayu sang renang Kembang Bocah nek